L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Dalam resort pengurus Paramaka, ona ing kabupaten Sipaliwini, sumber listrik, pendidikan, lan perawatan iku wigati banget. Kabupati Ose Jabini ngumake kepanjiran iku tam tanang gede, kanggo sing wis kasebut mau, lan kelemasang panel surya, kanggo keluaran sing baku, kanggo kesalahan-kesalahan kabeh. Perkembangan jaman saiki ono ing donya, infrastruktur kudu didelokake sing luwih apik kanggo kontrak pembangunan iki sing disuwuni ono panel diskusi. Orde van Raadgever van de Ingenieurs in Suriname ono dina Jemuat tanggal 27 Mei tahun 2022. Aktivitas iki ono Asuria Event Center sing duweni judul Moderne Contractvormen voor Infrastructurele Werken in Suriname. Nasional Koordinasi Sentrum Rampenbeheersing NCCR wis nduweni evaluasi kanggo kahanan daerah-daerah sing kepanjiran ono ing Brokopondo. Nalikane keliling daerah-daerah ono dina Setu tanggal 28 Mei sing wis kepungkur karo tim warko-warko krisis manajemen dening Kementerian Regionale Ontwikkeling en Sport, pemimpin werkgroep ROS, Sharon Westerlo Pinas, anggone matur wis poto nyambut gawe sing cepet amarga tujuane iki kanggo bantuan darurat bisa efisien lan bener. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.